rungokno wong sak donya iki lek kira-kira ora bedane antarane wong karo urip wis gak tukaran le. Ya isine donya kan wong urip ngene ya. Beda kulite. Beda rupane. Terus lek diambil dari bahane padha ya le. Prosese ya padha, meleteke ya padha. Enek menungso meletek teko kayu watu. Kejadiannya dari unsur 4 bumi, geni, banyu, air. Asyhadu alla ilaha illallah wa muhammadur rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah lah. Ini konten gini syariate lah. Ya. Saya jadi tiang kapitayan itu pripun lah, yang jowo nih. Diarani saya tadi kan kesaksian ya. Oke. Ya lek urung ngeruh aja bersaksi. Lek wong Jawa kan kuwi. Nggih, nggih. Mangke jelas toh. Kesaksiannya kan rogo, sukmo, urip, laku ning rasa, kang uripi, kang wujud, sampurnakno. Iki kesaksiannya Jawa. Lek diambil teko sahadate, sahadat panetep panoto ageman rogo kang jumeneng rohilapi sukmo kang ono telenging ati urip wewayangane roh mukamat lakuning rasa kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnakno Allah kang wujud manusia sak donya iki mau kena diarani Allah wujud. Wah, aku salut banget ya karo pemerintah ngomong nih suara rakyat adalah suara Tuhan. Kelek guru nih Mbah No tak biji sewu. Jadi ini bukan yang di atas contoh ya Leo. Okay. Pilihan kepala desa cili eh. Bukan karena Allah yang di atas. Betul Mbah. Allah yang wujud benar suara rakyat suara Allah atau suara Tuhan. Okay. Wes arep pilihan presiden, bupati, gubernur, sing iso dadekne Allah wujud suarane rakyat ngono le gak membingungkan. Contoh sekarang ayo jalukno dadine presiden karo Gusti Allah kuwi logikali logis benar suara ya suara rakyat suara Tuhan. Bah niki terkait jasad wau bah kan enten ya istilah niku bersaksi. Mm-hmm. Enten menyaksikan lah perbedaannya kata-kata bersaksi kalau menyaksikan niku nopo mbah no. Lelek menyaksikan cara anu sing nggih kono okay. Ruwe lek bersaksi wis nggih kene. Wis dadi siji lek bersaksi. Lek menyaksikan oh aku menyaksikan pernikahane kae kan beda. Lelek bersaksi mepet karo sing nyekseni. Perbedaane kuwi lho ya. Lek menyaksikan di sana. Lek bersaksi di sini. Ya panggah nek bedane. Allah niku kan sifatnya kan gaib, Mbah nggih. Ya. Mboten wujud lho niki nek miturut syariat lho, Mbah. Heeh. Mm-hmm. Nah, kene napa ten gene sadat niku kan enten kata-kata aku bersaksi lah maksudnya pun bersaksi ini pripun padahal kan Allah ini kan betul wujud dan betul nampak nah ini pripun lah ya kuwi saiki lek di logika ne lewi ngenani ya tak cuplik saiki ya le okay. Tentang dudung dianggap nyembah pohon gak ya lebih baik bu dudung nyembah pohon lirik bukan menyembah ya cuma mengagungkan ciptaan Tuhan wis tak jelas nih dari nyembah Gusti Allah mbok piye lek jenenge ya. Tapi ora roh wujute. Hukume kafir. Lek ora percaya teko murite Gus Dur, kitabe enak. Ngono lho. Tapi kenyataane selawat badari Gus Dur ya le. Ora memahami malah dinggih puji-pujian rumoso seneng ngono ya. Padahal di kafir-kafirne karo Gus Dur. Kula Bang Sulmale niku Mbah tentang konsep beragama kali berketuhanan Mbah. Mm-hmm. Nah,
bahwa semua manusia itu kan seharusnya harus bertuhan gitu, bukan beragama. Ya. Ciri-ciri ini tiang nek bertuhan, kalau beragama niku bedane apa, Mbak? Sekarang gini, ciri-cirinya udah kalau udah yang bertuhan, okay, otomatis hasilnya percaya diri. Betul. Wedi karo awake dhewe ora nyalahne. Mangkane sing wong iki wis percaya diri berarti udah menemukan Tuhannya. Kuwi lek bertuhan ya. Kalau beragama membedakan antarane satu sama lain lek ora padha dianggap salah, itu kalau beragama. Seolah-olah beragama terkotak-kotak. Tapi kalau diambil tujuannya agama untuk membangun manusia yang seutuhnya ya, tujuannya kan itu. Okay. Kangge mempererat persaudaraan, menyatukan semua umat, ya. Kenyataan nih. Lengkel-lengkelan. Nah, ya wis, itu namanya beragama. Wis jelas ya, antara ini beragama ngene, lek bertuhan ngene. Wis. Lek beragama, okay, secara tidak langsung agama yang dihanut terbenar sedunia. Yes. Kaya-kaya ndak ada salah agamanya. Yes. Nek miturut Bano, ten gene Indonesia niki kedai tiang niki beragama napa berketuhanan, Pak? Harus berketuhanan. Ketuhanan nggih. Dadi ini aliran kepercayaan sama Tuhan. Itu namanya bertuhan, berketuhanan. Jadi saiki seprono seprene ya, anane enek agomo, mana bisa merasakan tentram, mana bisa merasakan rukun antara satu sama lain agama, yogur sekilas red ngono ae, tapi hati ini sik podo mbededek kuwi. Ngono lho. Ya saiki lek dingge cara debat-debatan ya le. Nggih, Mbah. Tanpa karo guna, tapi lek mbahno kan logika. Orang termasuk memelihara tumbuh-tumbuhan, teng menghormati pohon yang besar, dianggap sirik ngono ya lek mung nggih Arab ya. Nggih, Mbah. Lah terus saiki lek dingge debat-debatan. Lah sing disembah nggih kono iki Ka'bah ijane sapa, bentuke piye no kira-kira piye le? Apa rambang keleng hatinya kira-kira? Seolah-olah sudah dikatakan itulah rumah Tuhan. Ngono ya? Contohnya suaranya Mbah Nas yang lepas wong balik ke hajiannya cara protokolnya menyambut tamu Allah kan ngono kan? Nge. Bahannya nge, saking watu. Lah kasus nyatanya kan ngono ya? Mangkane lah ispodorono KM ku Serawong karo sak padane kepalane kepala batu. Kayak paling benar sendiri. Seharusnya watu iki diartekne 21 harusnya 3 le. Nur Muhammad, Imam Mahdi, Gusti Ahmad. Gusti Ahmad. Ya Gusti Ahmad iki menungso kedunungan le. Gusti bagus sing ati ya. Nggih. Ahmad iki sing iso ati iki iso mbedakne antarane salah bener ya. Mbah Dewa njenengan ngendikan poso niku sinten sing ngengken nggih. Mm-hmm. Nah, kula badhe talken njenengan. Sejatosipun poso niku sak benere pripun, Mbah? Poso kuwi mau lek tentang kepercayaan kapitayan le, penak diomongne angel dilakoni. Lek tembung poso kuwi mah ya. Tembunge posone wong Jawa, sapa ae sing wis iso ngepasne sekabeh ngrasa. Kuwi kena diarani poso. Lah lek iki sing ajaran umum puasa Ramadan iki kan sik gayane menungso le. Perintahe menungso ya. Nggih. Hmm. Berhubung bulane poso diento-ento ayo poso. Tapi berhubung enek kaitane karo Arab, dijenengne puasa Ramadan ngono ya. Wis ndekane kan tak rocehne. Muasne sekabeh rasa, eme rame-rame makanan dene dan lain-lain. Jelas ya?
Mbah no dhewe suwi lek nglakoni poso puasa Ramadan iki. Cilikane Mbah no dhisik yo nggih langgar. Kuwi to langgar isik nganti seprene. Ya tau nang pondok, pondoke seprene ya isik. Tapi lek kira-kira tak terusne nang pondok le, Mbah no dadi wong pinter otomatis. Otomatis. Dan ini Mbah Noi perjalanannya liku-liku dia le. Nang langgar tahu, terus nang puro tahu, terus mengikuti ajaran yoga tahu. Lah tapi kan ora sekedar mengikuti ya, tak rasane kanti olah rasa. Ya Mbah Noi bukan menyalahkan ya le. Ajaran agama apapun tujuannya benar ya. Aku gak menyalahkan. Tapi kenyataannya tidak begitu. Bener lho. Tujuannya kangge bangun menungso sing sautuwe, ndengenane tak jawab gagal. Terus niku Mbah, kados salat wonten niku apa bener ada yang memerintahkan, ada yang menyuruh, Mbah? Lek jawabane Mbah ora. Sing iso ngongkon ya menungso kuwi malah Allah wujud bener. Lek Allah yang hakiki ndak ada perintah aku sembahan. Wong sing nggih kene akeh wong goleki ora padha pegel malahan. Malah kepengin ayo belajar bareng-bareng Mbah No. Ayo. Ya kemungkinan ya wis ngrasakne le. Sing didendeni yalah sing aduh monggo lah tapi Mbah No tidak boleh menyalahkan ya le ya seandainya kesini arepe tak omongi tak luruskan kan ngono kan maksudnya tujuan Mbah No ben podo rukun kira-kira sing tak omong ning ngarep mah ya anane agama kangge tantanan tuntunan negara kangge tuntutan karo tuntunan nganti adil nangge pengadilan nggih ngadili tapi ngadili salah harus bener ya le negara iki adile ya nggih lek antarane mati karo bali kuwi sing ngadili sing nguripi ya sing gak kena diprediksi cara anu iku rahasia Tuhan Mbah ya terus saiki ngene rungokno wong sak donya iki lek kira-kira ora bedane antarane wong karo urip wis gak tukaran le. Ya isine donya kan wong urip ngene ya. Beda kulite. Beda rupane. Terus lek diambil dari bahane padha ya, Le. Prosese ya padha, meleteke ya padha. Enek manungsa meletek teko kayu watu. Kejadiannya dari unsur 4 bumi, geni, banyu, angin. Sering tak omongne prosese ngene kan. Terus nganti lahirnya Allah wujud kan okay. Dari menungso itu ngakoni lek Allah wujud itu ngakoni ini loh panggah tetap yang di atas menungso sak dunia lek panggah percaya yang di atas hancur negara ini percaya diri takutlah diri sendiri jangan menyalahkan ini loh le. Gusti Allah itu sebagai saksi sampean salah ya disejeni bener ya disejeni resiko tanggungan dhewe jane lek ngetukne tuntunane jawane Mbah No ki gak bulet kaya entut ya Mbah jenengan rumiyin kan pengalamane kuatah Mbah nggih nate yeah. Ten pondok nate heeh ten pura nate nggih ten yoga nate menurut jenengan Mbah sing paling sah ini ku ajaran ini apa Mbak? Jadi gini, seandainya agama itu betul-betul mengeterapkan ajaran dari hasil kitabnya ya Le. Okay. Orang kayak ngene iki. Akeh sing ditambahi, dikurangi mangkane tafsir to. Nggih, tafsir. Wis jelas ya. Diarani kitab iki kabeh tafsir. Tafsir iki gayane menungso, iso salah, iso bener. Sing ora tau salah galiane Mbah Alam. Contone srengenge ya gak tau amoh, bulane ya ora tau amoh, lintange ya ora tau amoh.
Ya ora tahu sambat. Udan ya mlaku, panas ya mlaku kan. Nggih. Apa arti dari alam? Aku langgeng anane sing M sapa do manunggal. Alam. Allah aku langgeng anane hane hawa. Bedane Allah karo alam. Sejatosipun kitab tiyang Jawa niku lek diugemi napa mban? Ya kitab wong Jawa iku jan wis jelas to kitab wong Jawa Adam makna. Adam makna. Wis. Heeh. Adam iku kata suwung, okay. Makna iki jelas kan ya. Jut. Makna. Lebih jelas ya tak werdekne to ni. Apa kata Adam? Asal dene dadine eme manungso. Adam. Okay. Terus proses nganti wujud Allah wujud aku kowe kuwi mau kan. Mane Adam kata suwung hawa ana. Iki manungsa sak donya ngakoni lek enek ya. Nggih. Tapi kan suwung. Lire suwung kan tidak bisa dipandang dan tidak bisa diraba, tidak bisa dipegang. Membuktikan ada enggak? Ada. Kan ada kan? Bisanya dirasakan. Nah. Kalau gini dirasakan gimana? Isis enggak? Nggih. Nah, lah ya wis. Sama Isis, makanya sing tanpa hambedani. Mbah niki kalau badhe tanglet masalah istilah kejawen mbah. Tiang kan kata nih mboten mangertosi nggih. Nopo satusipun sing dimaksud kejawen niku nopo? Terus asal mula dan pencipta dari kejawen niku sinten mbah? Saged njenengan jelasaken mbah? Jane ngene. Tembung kejawen iki wong sing wis ora mbedakne iki ya kena diarani kejawen. Nggih. Mangkane sak lumai bumi kureping langit sing tak omongne antarane wong karo urip, agama apa ae. Lah lek wong kuwi mau diarani bener, agama kuwi mau bener, kena diarani kejawen ya Jawa. Ngono lho. Intine. Nggih. Ya lek dirojekne mulai masuke Islam kepingin nang tanah pulau Jawa iki sik kena diarani beneh sian, sik kejawen. Tapi ilange Syekh Subakir kejawene silang. Dadine kaya ngene iki, Mang. Dhisik wis ora bedakne le sik ditunggoni Syekh Subakir. Apa neh wong jejodohan sing penting lanang karo wedok ora babakan agama. Lah saiki siji agama arepe jotosan enggak? Ben dinten, Mbah? Lah terus saiki ayo kita tlisik. Asal-usul menungso ora moro-moro akeh ya. Nggih. Dhisik lek ngakwene antarane anu prayo teko anak iki karo iki karo iki karo iki sing penting lanang karo wedok kan.